Mbah arep nggodhog gori nyayur gori, nyambel terasi, goreng asin, goreng tempe enak. Tapi mbah kan di klopo. Tak tak klopo sik. Kuwi pemandangan angel men. Mbah, aja menek-menek, Mbah. Ceblok kok wis tuwa. Lah wong arep nyayur ora duwe apa-apa piye? Aja menek-menek, Mbah. Ceblok engko. Iya dhuwur ya. Iya, dhuwur iku ki. Golek wae nutur, Mbah. Nutur. Iya, nutur eneng-eneng. Mulai iki nemu klopo. Lah iya. Nemu klopo ya. Sos nganu. Sos. Nyayur. Kita cek klopo sisan.